keberatan yo. Aduh. Ra. Kode, le? Set. Iya. Jadi ku tawane iki wis selawe ndi wong liyane. Selawe? Heeh, alah. Kurang kaya kayu. Yo iku mang pokoke entuk 80 pitunan. Entuke ku udah akeh ketake ya. Iya. Iku dadi sak sawah lho iku bloko. Wombu sawahe di pondasi. Aku ora dhewe. Kan 15 juta ya termasuk apik lah. Ya ora larang. Iya.